menten Iya, klebu danyange Bluro. Nggih, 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 nggih. Diaturi jumeneng kene ya. Nderekaken. Mbak ini panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret Surabaya geger Selamat malam dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Limbuk Yung Sange. Sowan wonten dalipun Bu Yohana. Bu Yohana piyayi sepuh sing apa ya kebak wibawa, kebak aura. Aurane. Weh, lah oleh gula mentah keng putra dadi kabeh. Nggih dadi kabeh. Nggih, hebat-hebat prihatine Bu Yohana kaya ngono. Aku mau nyuwun pangestu Bu, dongake. Dongake. Nyuwun dongake napa jenengan? Kula nyuwun dongake sak kanca pinaringan sehat kabeh. Ngoten. Wis diberkahi karo Bu Yohana iki mah. Sampeyan gedhi ndongake dhateng Dik Kenzi sing ditetake. Nggih, mugi-mugi Dik Kenzi dados putra ingkang pinunjul. Bekti dhateng tiyang sepuhipun migunani tumrap masyarakat. Amin. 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 Amin, amin, amin. Awakmu wis ketok resik jukuraning ponan. Lho, Mbak ini masa biyen ning ponan? Teng ponan Pak iki. Masa? Oh, alah, alah, kuwi alah. to, Mas. Ngopo dekne ning ponan? Makelar sapi Pak iki. Wedok iki. Ora Mboten apa-apa. napa-napa. Oh. Wedok nggih saged. Kadang-kadang sapine ra payu malah dheke sing payu kok. Kowe iki nek omong sing apik lho. Aku Tak tewas pelinteng nerak lambemu. Lho pripun to? Wong kadang-kadang sapine ora payu dene sing payu Mbak ini benjing prei. Oh. Ngoten nika. tanggapan. Tanggapan. Sing numbas ya Mas Jolang niki. Ngapa? Kadang ya Mas Jolang kula tumbas. Loh. Tapi gak sida, Lah- aku moh Lah napa? sanglir kok. Kowe sanglir. Awakmu kok iso muni sangklir Lah, tak delok sing- ciri-cirine piye? Lho ndingi lho sapimu sanglir ngono kok yo cacat to Mas ngono kuwi nek Oh, sanglir dadi sapi. murah sapimu. Lah iya sapi sangklir tak kira nggon aku sangklir iku. Iki komplit lho. Komplit to. Loro sangklir iki mok siji. Lah iya siji. Komplit to sampean. Komplit. Delok. Ya. Kok senengamu. Jo, berdua karo Mbak Eni nuansa romantis. Podang kuning dibawani Mbak Eni tok gandrung karo kowe yo gandrung karo Mbak Eni. Ya Allah. Walah aku gandrung kaya mbek iki kaya-kaya iki aku ambek gainah ngono Pak iki. Kok gainah to. Padahal barongan. Gainah ora sampean to. Iya. Garwane nderek mboten Mbak Eni? Dalam Garwane nderek mboten wong boten Alhamdulillah. tunggu omah Wis Mas. wong nek iso wis kok ning omah terus nek jenengan main iku nek iso garwane jenengan ora sah nderek. Di Alteco templekno saka. Ngono ya. Sembrono. Jane tak idolno sampean no. Ah lah tenane. Gelem ora? Lah Lah nek kowe karo Mbak Eni piye, Jo? Kira-kira piye gelem apa ora Gelem kowe? ora? Dipikir lho. nek kula niku ora sah mikir sekali Mbak Eni muni ya kula nggih ya soalnya wanita ini beda sekali. Bedane karo wong Bedane wadon nggo liya. napa, Mas? Oh lah nek wong wadon liya niku mung ngarep tok kok lah iki ngarep guri kok Pak iki. Ngarep guri maksudnya? Apane? Ha niki Apa? ngarep loro guri loro. Apa aja anu lho Mas. Ora. Iki dudu lho. Apa wi? Iki punuk. Oh lah. Lah Mbok kuwi kira padha ngarep ngono. ora ono-onokane beda kok. Aku sih tak nggo sepeda lho, Mbak. Guri tak nik. Kok kleru. Alah. Saiki wis dadi Podang kuning request saking Pak Sate Daman. Nadian niki roman kalih ngono anggrok niki. iya. awong onone ya iki kok nek kudu Iya, mutahi iya, langsung Mas. sor ngono wae. Rumangsane elek jule. Enggak lah. Ke paikit. Masane dene iku kaya-kaya ayu dhewe ngono. Piye lho Mas? Awakmu iki lho Lah kaya-kaya kene aku kurang apa lho Mas? Aku mau lek dandan kok omah wis cantik kaya ngene kok iso mbok paida. paidu. Paido. Iya wong cantik mergo dandane awan padha ae teng Slebrang ngono.
Aku tetep manis lho. Manis piye? Alah ndingi aku ora dandan lahi sampean klimek ngono kok. Aku pas mendem kae. Kok iso mendem? Mataku blereng. Kok iso mendem lho? Mendem glimek kae. Nadian baleni karo dicekel tangane Jo. Tangane. Nadian Atik kaya ndemek telek kowe. sik to, iki kan etok-etok iki kan roman ngene Roman digandeng tangane karo mlaku alon-alon. Etok-etok iki sing wedok cantik sing lanang bagus ngono lho. Dadi cekelan iki kaya ora terus ngene kaya kuli ngono gak. Alah ora payu nyinden yo icir kowe Dik. Kuli. Aku icir genah karo sampean kok iso senengane kok maido terus lho. Aku ngono prendagel maling. Maling. Oke nah ya icir karo sampean no icir jagung aku nggon mburi sing ngekeki iku. Sampean kok ngarepe dadi taju untumu e. Nggo gejek kae. Aku bingung kok angger icir mbek awakmu bolongane ngendi bingung aku. Kok iso bingung? Tapi pripun to Pak Igit ngisor bolong dhuwur bolong aku jadi tak uncali bibit dhewe-dhewe. Nanu Nadian wujud temong peksi. nembe gandeng napa Mbak Eni? Gandeng Mbah Kong niki le. Anu ajeng suntik lansia. Oh nggih. Kula kinten nek disuntik mati. Ampun to. Aja muni ajeng suntik. Lah piye? Ajeng kula bacok ngono ae lho lah. Kok nesu aja Kok nesu. nesu lho Mas, aja ngono kuwi to. Pacarane sing mesra. Iya, aku iki mesra lho Mas, ngono ki gojek. Aku asline sayang karo sampean. Masa Masa ora krasa lho. alah sayang apane. Kok sayang apane piye lho, aku iki gemes tenan kan. Apa meneh nek nyawang yuh jan lambe kok iso dawa molor ngene iki piye lho Mas? Lambemu molor ta Jo? Molor. Iki ora molor, Lah, trek piye? nututi untu. Oh, nututi untu. Lah untune kok iso maju? Kok iso untu kok iso selonjor ngono kuwi? Nggih nuwun sewu Pak Igit. Piye? Nika pas lair Heeh. nika kedawan ilat. Oh, kedawan. Terus kedawan ilat terus Ajeng diketok bedan make kula mboten nangsal. Oh, ilat kok diketok ya gak boleh no. Ampun Bu Bedan, ilate kersane dawa, untune mawon sampean jokno ngene. terus untune digedhek munggah arep metu. Jan, luar biasa malam ini. Apa? Pipine dimodif. Lho, pipi kok dimodif pripun to Mbak Eni? Lho gayane kaya ngono kae gen keren gen wis jan pipine mbok modif mbok wiru barang ngene lho Mas. Kok kaya korden, kiwa tengen. Iki ora perkara kaya korden. Terae tuwek. Kisut. Awakmu saiki muni ayu wong isih enom. Swidak taun kas peok-peok. Wis kaya sak semen kae lho. Swidak taun peok. Peok. Lah sampean Lah gini aku. isa apa ora? Ayo ke mape muni aku mati ngono. Ora mati Mas Ulang ora mati wong KTP-ne seumur hidup kok. Kok sing marisi PKH sapa? Lah iya. Susuk KTP-ne arep tak colong, arep tak busuk, tak tulisi mati. Nyawa gumantung kan. Ketoke ora cocok karo Mbak Eni. Coba tak goleki liyane, Jo. Karo Mbak Lila. Ya, kene sing nom. Nggih. Ah, sih. Mbak Eni kan Digolek nonom. duwe putu. Lah iki tak goleki sing urung apa kuwi jenenge? Urung palakrama. Oh, tesih prawan. Isih. Kira-kira ngatasi apa ora, Mas? Ya carane. Carane piye? Ngombe patpo. Malah keturun. Obat Bet. kaget. Bet. Oh niki to Mbak Lila. Nggih Om Jolan. Wah, Sugeng dalu. dalu Mbak Lila. Pripun pawartosipun? Sae jenengan nuwun sewu. Bodine Nggih. kados Mbak Eni ndik nom nika. Ngoten. Mbak Eni ndik dereng dirusak kernet ngendi ngoten. Kok dirusak kernet lho. Kena sampean barang sing rusak ngono kok. Alah wong aku ngerusak ya wis ngene iki tapi mbayar kok.
Piye Jo? Jujur ana Mbak Lila ana Mbak Eni upama padha legane milih Lila apa Mbak Eni? Milih aku apa Lila? Lah nek kula ya Pak Igit. Jujur piye? lho Mas. Tetep sing kula pilih nggih sing model ngene iki wae iki dijak sembarang barang pantes iki. Pantes e gurjak layat bloko. Layat sampean kuwi. Oh ya ora. Coba saya tak weni kesempatan gandrung karo Mbak Lila. Nah, Ayo Lil, wah kita semangat julang langsung tangannya Lila dicadak cek. Lala. Kayak apa Ngono kuwi ya gelem nduk sampean nduk. Bu, Piye? entene iki nggih niki lah tak empet-empet lah Bu. Blokek aja nih blokek. Bangeten. alah wong ganteng mbek elek nek dadi bojone sing dienggo ya gak raine nek ya nduk. Lah terus apa? Lah pane lho. Iya apa? Ati. Oh, ati. Olah ndudinge kemengisoren. Wong aku ki kira kok. Tindingane Pak Pit. Cah yo kenek Apa, ya? kenek ndase. Kok iso kena ndase? Lah mbek mbok kenak kenek notok ndas kuwi ki ronggon kok iso. Nano. Halus manis nengsem make. Nduk Lila. Dalem Bu Arep Eni. ning ngendi, Nduk? Teng ponan Bu adel sapi. Sapi koyo ngono apa ya payu ora ana daginge. Tak jagal apik Bu. Ana tulisan Tulisan piye? asem-asem daging sapi rak gak ana. Nah, terus iya. Tulisane anane asem-asem iga sapi. Oh iya balungan berarti sing balung tok berarti. Iya ora ana tuku, Mbak, tumbas asem-asem daging sapi ra ana, Mbak, tumbas asem-asem balungan sapi. Iki kok sampean golekane balungan. Oh, timbang ngene iki. Loh. Gajah. Dilapis lah. Apa? Dilapis. Model ngene dilapis. Iya daging tok kok. Ih kemlamut. Walah, serate malang megung ngene kok. Lah sampean malah serate jerabut. Serat tok jerabut. Apa tadi? Awakmu ndik rono. Apa lho Mas didemoke kok ngono? Kok sia-sia Lah saiki? iya, gantian kan aku mau wis ping 2, saiki karo Mbok Wek. Ganti Guys, aku. tidak boleh begitu. Sing adil, bojone loro ki sing adil. Ah, senak ambek awakmu. Iki nyapo. Piye? Lah syukur. Ngono carane. Nyapo. Ngono carane. Gecek kae rak wis, Bu. Undi ingi karo aku ya bubuk bareng ngono kok saya. Kenek nondase. Terusan lali karo sing tuwa. Bubuk bareng wong kono ning kamar aku mbok mbarno ning kiwan. Ora padha-padha kamare to. Ambek awakmu enak iki. Apa? Gue ora kelingan janjimu Nah iya. karo Mbak Eni biyen. Ngono demben lho ngumbar-ngumbar janji. Janjine piye biyen? Sehidup semati pokoknya karo sampean, Dik. Wah, entut. Saiki Sehidup semati mbiyen saya model ngene ya mati dhewe ngono. tidak boleh sia-sia sama Mbak Wo gitu, gantian. Gantian, Jo. Kok nek rewel. Dipangku Jo. Lah, Pangku. pangku sing kena ndang diturut-turuti. Rasa ngandar-ngandani model ngene iki Ayo, ngene. pangku. Bayu. Ngopo? Rasane kaya munggah ngedono semen gresik aku bae iki. Ayo pangku. Bayu. Waduh. Alah. Penak, Bu. Enak Penak, mungkin gantian nggih, Bu nggih. Aku kok sing sisa. Penak wong dengkulku mblusuk kok. Dengkul mblusuk. Kok jerumen Jo? Kebayake dawa Pak. Alah. Rasane kok mak pelek. Gantian Mbak Eni ya. Iki apa to? Apa? Plek ngono. Alah. Suwengken kula Kena apa ya, Mas? Kok
kayak ngempet apa ngono. Aku wacakno Yasin ya nduk ben kuat. Lah napa? Gaya men wacana Yasin. Gini, Ora serius. Aku gak. Lah ngapa Mbak Eni? Bareng di panggung terus lambene ngene-ngene kaya aku gak. Kaya apa ngidu apa piye. Lho pancen Jul lagi merongos ya ngono kuwi kok. Gayane. Awan geli. Geli apane? Lah nek ora tok dingeti ya leh deleh ditok landi kono. Kok pancen panggonane kono. Ya ketilila. Iki mumpung disimak kanca-kanca CFC, Mbak Ira Taiwan hadir. Pak Edeli Wonocolo sembah nuwun. Wah iya. Nggih Pak Purwoko. Ayo juragane Koperasi Pangestu nyimak saking Colomadu. Nggih. Wah, saking Bojonegoro Jagat Jenar Lovers hadir. di depan. Wih. Tangan Acung. Kaosnya gambare Mas Pundi? Jagat, Pak. Kasih gambare Jagat. Nah, Wih, hediah asem maneh bocah iki. menyerobot CFC niku lho, Pak. Iya, iki sese nyalip aku karo Mas iki. Wah, asem tenan. Ngadeg Jagat, ngadeg. Terima kasih. Oh, Jagat Jenar Arianto Lovers. Madep rono kayak lho, kayak. Artis kita, wah geleleng. Lambekan tangan. Lambekan tangan. Lambekan tangan. Oh. Jumpa fans. Wah, Pak Wanto ke Kudus nggih. Wis duduk neh. Engko foto karo kanca-kanca kanthi CFC. Jagat Jenar Lover JJL. Ngono. Sore Mun. Ngene ku gambare Jagat Jenar Lover nek bapak iki paling ya toko bangunan ngono lho. TB alhamdulillah. Anake melu pakane ilang pamore. Kuwi ngono kuwi gawan lahir kok dadi. Jelas kok. Wah, asem anek di komunitas ini. Iya kata. Ya cung. Terus wah. Golek isi podang jenar. Besok gawe acara wayangan gad. Diragati bapak wayangan TBS komunitasmu kelompok kabeh. Aku jak lho. Iya. Alah gad ya. Iya. Iki lho slerete ning bathuk lho sing mari medeni wong ya. Jimat niku, Pak. Iya. Avatar. Fan-fane kelumpuke bapakmu wayangan iki sing kelumpuk malah bang kok lho. ICFC iso mok ceroboti kabeh. Iya gayeng. Berarti sing medeni slerete niku. Slerete. Aku duwe sleret tek gak medeni lah. Udah manggone teng pundi sik? Rahasia. Ketok ta. Lah iku enggak aku potokno lho, Bu. Awakmu iki slerete ning bokong kok. Iya, ngomongne lho, sing ngerti sampean. Kok sampean roh? Mbok to. Andani kok, ngono ngetok-ngetok nenek ngerti deh. Lah iya. Jret ngono. Ayo tipak bar mbok apakno. Sik pertanyaanku tipak bar mbok apakno, Om. Panu. Oh, panu. Oh, sana ireng kok panu. Ireng ta? Cantol luntu ya. Nggih. Pak Wanto saking Kudus nggih rawuh. Wah, sembah nuwun Pak Kasir, Pak Liyono komplit Jonegoro. Hadir, makasih CFC. CFC mbloro nggih rawuh. Sinten? Sawung kuwi. Iya sawung. Lu ganti sawung iki, Pak? Niku. Kayak malu atau bapak dan ibu bekerja kok iso. Oh, ning kono. Terus nano. Ibu bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi Sekarat tuh. tombo Oke, podang kuning kunjuk Mas Kus Mas Danang Wijaya uga Bu Sukarti Daman, Pak Sate Daman. Nggih. Heeh. Ya ben Pak Daman Sate men nanggap ayang bareng bisa. Nggih, Pak. Heeh.
Iki mau sore kanca-kanca wis mampir ning daleme Mas Bowo, Mas Valo. Makasih wis disuguhi lontong, opor, mie ayam, komplit. Ayo. Wah, Iya. Daleme punden. nggih. Kowe joget ya, Ja? Nggih, Pak Idin. Oke, digarap tayub buka saka Bonang. Saka Bonang. Pembonange saka Blurono iki. Ngono. Kelapa dhuwur. Aduh. Ya, buka Bonang, Mas. Kijing mireng. Kijing miring Mbak Eni. Kijing miring sendok para kiruan. Yen ra ketok dadi pikiran ayo Mas kijing miring Mas kijing miring saya ditipusani ayem yen ditipusani ayo Mas jangan Mas Take it
Mundur Mbak Eni